Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi ahwa'ahum wahdharhum ay yaftinuka an bima anzalallahu ilaik. Fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum ba'di dhunubihim wa inna katsiran minan nasi lafasiqun. Wa anas jenis kelakuan hukum gawe keputusan sira Muhammad bainahum ing dalem antarane manusa. Ya manusa mungkin ahli kitab kalian ahli kitab, mungkin ahli kitab bagian Islam sing kaitane sengketa. Kowe gawe keputusan bima anzalallah. Bima kelan hukum anzala ingkang nurono sapa Allah apa. Wala tatabi ahwahum. Wala tatabi lan aja anut sira. Wala tatabi lan aja anut sira ahwahum ing pira-pira nafsune utawa selerane ahli kitab. Nafsu utawa selera utawa napa sing ahwa sing kaitane nuruti hawa nafsu. Wahdharhum. Wahdhar lan waspada sira utawa wedya sira hum ing ahli kitab. Iki oleh makna Imam Suyuti ayat tinuka eli Allah yaftinuka supaya ora iso mitnah atau supaya ora iso mbelokkan sapa ahli kitab ka ing sira li Allah yaftinuka supaya ora mbelokno sapa ahli kitab ka ing sira iki versi Imam Suyuti. Nah umum ulama maknane iki biasa wahdzarhum lan wajih sira ing ahli kitab ayat tinuka yen to mitnah sapa ahli kitab ka ing sira. Mungkin kesimpulannya bisa ambak lima anzalallah. Saking sebagiannya perkara anzala ingkang nurono sapa Allah ilaika maring sira. Ya kalau kalian ini. Wa anan jenis kelakuan hukum gawe keputusan sira Muhammad, gawe hukum sira Muhammad binahum ing dalam antarane ahli kitab. Kowe gawe keputusan bima anzalallah. Kelawan hukum anzala ingkang nurono sapa Allah ilaika maring sira. Terus wala tatabi ahwa. Wala tatabi lan aja anut sira. Wala tatabi lan aja anut sira ahwa gum ing pira-pira nafsune ahli kitab. Ini mun kula terangaken ketika Nabi teng Madinah. Terus Nabi itu nate ngalami periode Makkiyah, terus wonten periode napa? Madaniyah. Mulane setiap Quran niku ya, jadi bocah-bocah hafid din perhatian. Setiap Quran anggere surat mesti napa? Suratul Baqarah madani yatun. Mungkin wonten suratul Ikhlas makiyatun. Niku termasuk dadi punjere ilmu tafsir. Jadi punjere ilmu arti saka gurune ilmu tafsir terkait keputusan niku jenis makiyah atau jenis napa? Madaniyah. Lah kitenane gampil kata wingi kula matur. Angger tema-tema makiyah iku tema sing kaitane kekerasan. Wong Mekah ini zaman itu bintu-bintu, geting wong yang musir, nutui, ngantemi wah. Ketika teng Madinah niku polemiknya pun intelektual. Paham ya cara tak mantep niku kriminal sing faktore napa intelektual. Jadi Nabi bendina ngadepi pertanyaan wong cerdas yang menyudutkan. Termasuk Nabi di depan umum dibeda. Mat, iku jare Nabi. Iya aku Nabi lagi ya. Kowe mau nak Nabi pantese ora manggon Madinah, pantese manggon Syam, Sam ardul anbiya. Kok Nabi danten nak teng Palestina, mulai Nabi Ibrahim, Musa, Isa, Yahya, Zakaria mangkene teng di Palestina. Wong Yahudi ku pinter, ngusir Nabi ada tu pinter. Kowe nak Nabi pantese manggon ning Syam, Nabi ning Madinah ora umum. Paham? Jadi masih sempat kepikiran. Jadi cara gejolkan Indonesia aku intelektual ramah Jogja. Angger wong iso sowan intelektual ya akeh. Tunggare angger wong komodok Mekah Islam yo, Mekah jahiliyah pirang iki? Pirang iki. Ngono gak wonten citra-citra yang faktor tempat ora mun enten. Terdiri manusia iso didikte mek tempat. Mana Mekah mana Islami, Jogja mana intelektual. Nyoro Pak Bandung, Pak Jeporo, Pak Indramayu.
Nuruti citra ora karu-karuan, ke wong dicap nurut omongane napa? Wong. Hakikate mboten mesti kabeh. Wong Bandung salat nggih kathah. Wong Yogyakarta nggih napa? Kathah. Wong Mekah dhewe nggih napa? Kathah. Nabi sempat tertarik. Sebab ayat niku terus Allah nurunaken walau la an sabbatna talaqat tatarkanu ilaihim sayan qalila. Muhammad umpama kowe ora tak teguhno, mesti anut ide-idene wong Yahudi. Mergo masuk akal. Apa? Masuk akal. Mat iku nabi kok manggon ning gone Madinah. Mak nabi manggon Palestina macem ngono. Dhisik-dhisik nabi manggon Palestina. Nabi Ibrahim Palestina, Yahya, Isa, Zakaria kabeh teng Palestina. Jadi nabi itu kan manggon Palestina dan macem. Tapi tujuan yang Yahudi Mesir sampai Madinah. Nah, nabi sempat tertarik. Akhirnya orang Jibril ngandani, itu tujuannya ini. Itu kabeh ulama peristiwa itu sing dadi asbab nuzul teng surat Isra wa in ka dulayas tafizuna apa minal ardi liyukhrijuka minha. Mereka ini berusaha manipulasi fakta supaya iso ngusir kowe saka Madinah. Paham ya? Ana kena ada tiga teng kota, Park Sarkem, Pasar Kembang, daerah-daerah maksiat. Itu nak dirayu wong aja gelem. Pantes niayu ning Wonokromo, mergo daerah santri. Sakjane kowe kudu baku, pantes kiai amar ma'ruf nahi mungkar. Lah amar ma'ruf nahi mungkar nak ning Sarkem jelas, ning Wonokromo malah padha kiai ini dendi-dendinan. Jadi wis baku, hukum wis baku, aja ana hukum sing nuruti selera. Lha niki kisah nyata, kula ndek kiai PDI tak takoki. Mbah niki kula takok tapi dijawab urusan mergo seneng dhuwit, Mbah. Oh, kali-kali jawab Islami, Mbah, sing jujur. Iya piye, jenengan kiai kok PDI lho ngene, PKB ki ini sakit, sing PDI sakit. PDI ora ngono kiai iki, tak kiai ana. Benar lho, Mbah. Pokoke ning ngarepe pengenan mesti krono dhuwit. Lha apa wani disikap ya? Artinya sesuatu itu kalau berdasarkan Islam, tapi benar-benar itu hati loh, itu masih mungkin loh kita benarkan secara istihadiyah. Mungkin nyatanya fakta, nak posisi ini mesti tukar. Padahal nanti KBB itu cara mentukar. Ini buatan kalau komentar politik buatan, komentar istihad itu salah paham dulu. Jadi saya ngomong ini dalam konteks komentar istihad, tidak terkait sama partai politik. Ini dalam konteks istihad amar ma'ruf nahi mungkar itu bukan menyangkut politik itu. Benar kiai ini, nyatanya ya ada efek yang positif sekali. Nanti kan semua kiai di PKB atau P3 tetap PDI tersambung banyu. Paham ya? Rambu banyu, rambu agama. Tetap lumayan loh, kalau kiai ini tetap wonten apa? Lumayan. Nah teman tangklet, bagus. Mau nak kiai ini katut jadi nakal. Kau susah apa sekali-kali Gus nak nakal kok katut jadi kiai. Pikiran mak berbasis uzon, pikiran ini berbasis apa? Sekali-kali pikiran berbasis uzon. Setan paling seneng, nah dia podo uzon antar kiai seneng. Jadi itu semua itu menyangkut masalah ijtihad. Mana kata wali-wali abdal sing ndongane pangeran Gusti kula kepengin dadi bakul teng pasar, kepengin dadi aman wedhus. Ini mau sirine ngoten, umpama kabeh kiai ning pondok, lha sing kiai ning pasar kok, sing kiai ning pabrik kok. Wong tiap pabrik kiai di masjid di musala. Umpama ora ana mantan santri sing dadi karyawan terus nyimpen masjid-masjid pabrik sinten. Sing ngomong Islam ning pabrik-pabrik sinten, ning perusahaan apa? Kan wa akal-akalem, bayangno dadi kiai sing enak. Ning pondok santrine akeh do nurut, awak resik, kesel pikir ana sing miciti. Wis esuk mulang bar mulang fatwa, berfatwa dikit mai fatwa men. Akal-akalem. Jadi yo penake dhewe. Nak cara Allah boten ngeten. Cara Allah titik sing jenenge kiai mandala Allah. Wong sing iso nunjukno pangeran iku jenenge kiai. Nyempun. Cuma cara hukum adat, kiai teng Jawa niku sing nyekel pondok. Tapi cara hukum niku siapa saja yang berhasil bawa manusia ilallah, ya ilallah, atau mantan sunatan hasanatan yaitu kiai. Dan itu positif dalam konteks Indonesia positif. Teng pondok ana kiai, ning pasar ana kiai, ning perdagangan ana kiai, ning perusahaan wonten apa? Bahkan kula nate maca teng kitab tasawuf. Kabeh jihad sing dikemas dengan awale dengan atribut ulama itu ora ngarah kasil. Mergo atribut ulama ini harganya sudah mahal.
Di wong sing iso iku alat, sing wani ku alat. Tapi nek nganggo atribut sing non ulama malah kasih. Mulane sejarah membuktikan kabeh ahli sejarah sepakat Islam masuk Indonesia itu pedagang. Mergo gak larang. Di wong Hindu, Buddha kancanan pedagang atas nama pedagang. Tapi karena komitmen pedagangnya keulamaan, suwe-suwe dengan sendirinya keulamaannya yang menonjol, perdagangan yang kalah. Lan apa walian malah sing kepiyenane berdagang. Jadi malah ruwet. Sudah sejarah Islam masuk di Indonesia itu lewat pedagang. Memang selain gak ketara murah. Orang gak harus begitu hormat sawangannya mau kanca juga gak harus terlalu sakral suasananya wong sawangannya mau kanca napa dagang. Akhirnya Islam masuk ning Aceh udah mereka sawangannya lewat dagang. Begitu juga dalam konteks Jawa. Ahli sejarah sepakat Kalijogo diterima ning desa-desa mergo lewat wayang. Lewat sesuatu yang murah. Lan awalnya nganggo keulamaan ras jigoten wis dosa. Ya langsung larang to. Dadi tarif Islam tahu-tahu kok wis larang. Muga ngambil standar ulama. Wah, itu ketat pertama. Jadi cerita ilmiah, cerita istiadat, buatan dikte dengan cara berpikirnya, buatan ini. Kalau cerita jujur, cerita ilmiah. Jadi orang tuh tentang kaitannya, buatan apa. Ikhlas ya, penting ya ikhlas. Paham ya? Jadi kersane Allah Taala itu orang Islam yang budi. Mulanya jenis rahmatan lil alamin. Lil alamin juga lil alamin. Kabeh orang santri tok, orang NU tok, orang PKB, wong PDI ya berhak untuk rahmate Allah. Wong ndi. Nah, termasuk rahmate Allah wong roh agama ya kepen ana agama. Ana keberatan tapi keberatan wis wonten kiai kok ten itu. Lah keberatane urusan nopo? Sawangane niku lho Gus kok kiai itu tukaran dalil lho sawangane. Jadi pikiran kan pikiran sawangan itu. Ajane nek kowe Islam tenan dalile wa anikum bainahum bima anzalallahu wa ma anzalallahu ala ulama amar ma'ruf nahi munkar. Dalam semua konteks di mana ada kesempatan amar ma'ruf nahi munkar itu masih Islami. Nggih betul. Memang butuh keramat. Misale Mustafa kok gak wani pakem wong curiga, nek Gusmi wong gak curiga menyang butuh keramat. Kok gak curiga, wah ning ngono-ngono itu butuh wong sangat tak Gusmi dalam konteks Indonesia. Bisa kancanan artis, kancanan non akal, wong terus udah kecil. Ya nyatane kalau data tenan, lha itu butuh keramat nyatane kalau data apa? Tenang. Tapi tetap kita harus menghargai proses wa ankum bainahum napa. Jadi keputusan tertinggi kaya apa sing disurono pengiran. Terus wala kata biawahum ojanut selera. Ini anut selera macam nuruti amar ma'ruf nahi munkar paling enak yuk. Jadi kiai bodoh, jadi kiai pidato, amar ma'ruf nahi munkar untuk opah. Tapi hukumnya tidak begitu. Ya, hukumnya harus tetap hukumnya. Jadi semua proses sing kono ana amar ma'ruf nahi munkar niku semuanya tetap dianggap proses Islam. Ketika tiang India, tiang saking Gujarat, teng Aceh niat dagang. Tapi misi keulamaan itu terbawa. Sehingga ketika proses dagang benar-benar ngasilno Islamno tiang Aceh. Kami tak sekali Joko, ini gawe wayang tapi Islamnya kental. Hasil Islamno wong Jawa. Timbang kowe memaksakan bahwa Islam nganggo keulamaan anak-anak kebencian. Kok ora jimboten salah, katokan cekak napa? Salah, pleta-plete ning dalam salah. Jadi pertama dakwah itu semangat nyalahno niku jos. Sesuai semangat kebencian itu jos. Urung suwe wis maksudno. Nabi Nuh maksudno ngenteni 950 tahun. Jadi kakuati 950 tahun lagi maksudno. Upala bisa sujud alfasanatin ila komtina napa? Jadi maksudno ne sawise kakuati ber 950. Wala tatabi awahum lana janut siro ahwahum min selerane ahli kitab li Allah yakiru kabak dima'an Allah supaya orang nguji utawa orang nyesatno sapa ahli kitab ka ing sira yudilukan badima sange sebagian perkara anjale kang nurono sapa Allah apa iki kamaring sira fa in tawallu mongko lamun mengo sapa ahli kitab ari hukmi sange hukum al-munazzal kang den turun
Waro dulan ngersano sapa ahli kitab wa rohu ing saliyane hukum munazzal. Fa'alam annama yuridu wa yusibu bi ba'di dunubi. Fa'alam mongko ngerti sira annama yuridu wa. Angin mestine ngersano sapa Allah. Ayusibu mento mekenakno sapa Allah atau mengenakan sapa Allah ing ahli kitab. Bil ukubati kelan kesiksaan di dunia ing dalam dunia. Tiba di dunubihim sebab sebagian desane ahli kitab. Kalau mereka melawan berarti sepanjang Allah ngersakno dikai musibah tiba di dunubihim. Allah tikang atau harang modern kali sapa ahli kitab ha ing kene. Wa min halan istahsani dzurub atawali utawi mengo utawa melawan hukmuh ini tawali mengo sangka hukmuh. Wa ijazihim lan mal sapa wa ahli kitab ala jamiha ing atase kafiane diluk fil ukhra ala jamiha ing atase kafiane diluk fil ukhra ing dalam akhirat. Wa inna katsiran minan nasi la fasiqun. Wa inna katsiran lan sak temene wong akeh minan nasi sing manusa ora fasiqun artine fasik. Ki aja manusa iku fasik. Fasik itu cara berpikir, cara perilaku mesti rata-rata nyulayani perintah pengiran. Apa hukmal jahiliyah tiap ana ta ing keputusan jahiliyah. Ya buhuna padha goleki sapa ngate. Nek ora anut hukum wa ka anut hukum jahiliyah. Iki Allah iki. Kowe nek ora anut hukum wa, ka anut hukum jahiliyah. Bila Islam ya wa ta ilam ta. Rupane hukum jahiliyah ya tubuna minal mudahanati wal maili ida tawallu. Tegese nuntut sapa ngate minal mudahanati sange mudahana. Bahasa basi lho. Sawangane ora iyo sama iyo ora. Wal maili lan condong ning konsep ahli kitab. Ida tawallo nalikane menyu sapa ahli kitab. Istifhamun ingkariyun utawi dawu afa hukmal jahiliyah iki dadi istifham ingkar. Wa man ahsanu min Allahi hukmal liqaumi yuqinun. Wa man tisapa ila ahad dadi seorang wong siji bahkan luwih bagus min Allah sing Allah. Apane hukman apane hukume di kaum yuqinun kedue kaum sing yakin. Ida kaumin menurut kaum yuqinun kang yakin sapa kaum iki lan hukum. Khusus dan tertempatna sapa li kaum yuqinun dikri lan den sebut. Ya analum krana sak temene kaum yuqinun iku alladzina iku ngate ya tadabbaru natang angen-angen sapa kaum yuqinun ku ing hukum. Dadi ngaten ini dawuh apa? Lan jenengan anak ngaji itu ngaji kitab-kitab tasawuf. Nanti kana wa ta'ala pe nek ora anut hukum wa, iku apa terus sampe anut hukum napa? Jahiliyah. Padahal hukumnya Allah itu yang terbaik. Hukumnya Allah itu yang terbaik. Misalnya contoh paling gampangnya, manusia dengan selera nafsunya itu pasti pada level kedua. Level kedua dalam segala hal itu paling banter level kedua. Di misalnya ketika ada pornografi atau apa saja, orang itu dengan selera nafsu ya mesti janggal. Wong delok wong blodor kuwi enak kok dilarang agama. Jadi dengan selera nafsunya itu pasti tidak senang. Nggih, tidak senang agama maksudnya. Agama kan melarang pornografi. Kamu dengan selera nafsu kamu pasti melawan agama. Mungkin barang enak kok dilarang. Free sex atau zina itu keberatan, makanya enak kok dilarang. Ya bodoh marang keberatan nak poligami dilarang. Oh enak kok dilarang. Jadi nak nuruti nafsu itu tidak ada selesainya. Lah itu awal-awalnya karena kamu tidak nuruti hukmu. Lah nek cara tasawuf hukmu mboten kok harami zina mboten dimulai ke harami zina mboten. Iku gara-gara kuwe nek mati dunya nek mati urip ku nak kumpul wong wedok nak duwe akeh nak zina nak nik-nikah. Gue kali-kali model nganggo pahami wong sing bener-bener wong tasawuf. Iku wa qurra'atu aidin apa bisolat. Ketika seseorang sudah pakai hukmu itu sudah bisa nikmati sholat, nikmati zikrullah, nikmati munajat. Itu malah kewalian janggal. Enake opo sih nikah? Enake opo sih selingkuh? Wes kali-kali kowe utak kematimu wis sesuai hukmu. Jika karena kamu sesuai hukmu ya kamu nikmati bener-bener sholat. Iku taladzub billah. Iku sing dimaksud waladina amanu asaddu hubbal. Lah wis sauk ning Allah. Sehingga kan sauke ning Allah kowe ambek selingkuh tak kepikiran. Jadi kita arah protes selingkuh kok haram, enak kok haram itu dari dia mesum kira Islam lebih dia. Ya bener akhirnya kira selingkuh tapi kira dia selingkuh. Ibu dari semua orang kok sekedar haram halal zina buatan, zina salah haram, mesti haram. Tapi kue kok isi janggal.
Diharamno lho iki jandal. Wong enak kok, ha? Mergo kowe rong tau ngrasakno barang sing luwih enak tinimbang wong wedok, tinimbang donya iku munajat ning Allah talazud billah. Nah, mau kowe sing makom iku ora gak pati jagal teman-teman to, nuruti hukum ora pati jagal. Mengko sing mati Allah. Wong ulama-ulama sufi sampean delok teng ngene hikam teng Ihya. Wong sufi nek mati pangeran niku sampai tangklet ngeten. Ainal muluk fi hadhil ladza. Raja-raja enak ini. Dadi dene cara wong liya wong dadi presiden dadi raja kan enak lho bojone akeh, selire akeh, pelayane kuwatah, dayane kenapa? Tapi orang-orang sufi ketika kalah bilang sampai meniru ainal muluk fi hadhil ladza. Enak raja. Begitu juga Imam Abdul Qasim Al-Junaidi, Syabul Quwasir, kabeh menikmati kehidupannya dengan Tuhan. Delok teng mana-mana aja. Syabul Qasim berdali ke subuh, salat itu pembantunya orang ibu dia sudah menikmati Allah. Nah, potongan-potongan enggak Syabul Qasim buat ceritani wong wedok enak nek kamera masuk. Lah musuh kan ngenteni maksa. Tetep rajin tapi butuh maksa. Iku wong jog ora mantap. Paham ya? Jadi kudu sampai level wakur roto ini napa? Sholat. Nyaman itu nak napa? Sholat. Jadi paham ya? Anti zina, anti maksiat bisa dilawan dengan dua hal. Satu secara fikih. Memang kita anti zina karena di zina itu haram. Kita mau nyolong atau nyolong haram. Tapi melawan begini itu butuh perjuangan. Ini jenis jihad akbar. Kalau nafsu tetap berontak, akhirnya pengetan butuh perjuangan. Ono makom sing buta perjuangan, yaitu makomnya para wali. Yaitu dia sudah tahu bila, sudah sangat nyaman dengan Tuhan. Ya nyaman, tidak kepikiran dia. Jadi orang ngelawan nafsu musuh nyaman ke pengiran, tak usah. Lalu milih nyaman, milih pertentangan ngelawan. Wah, jangan sekali-kali mau hikayat sufi, cerita-cerita sufi. Ini uripnya nyaman. Paham ya? Nah, itu termasuk mengakali hukumnya pangeran. Dan masalah itu jagal ke hukumnya pangeran, itu wis kadung dasare nafsu. Terus level kedua ya jadi nafsu, ketiga ya ngelahirkan nafsu. Jadi nafsu kayak narkoba, semakin kowe ngombe semakin kecanduan. Wong wedok ngoten, semakin sampean sering semakin jadi kebutuhan. Ya sudah, kita tak tahu. Dua iki ngoten. Yang pertama iso ayam jadi 1 juta. Engko nek mbok turuti terus gak lega iki ada di tabungan 2 juta, mbok turun terus nanti ratusan miliar urung tetep urung kuat. Tapi ketika kowe wis tawakal alaihi wa huwa kasbu, sudah merasa hanya Allah yang bisa mencukupi, dia pun gampang nyaman. Padahal bu-budina bahwa hasbi Allah wa ni'mal wakil. Tapi ora dijiwai, maksudnya Allah bisa mencukupi ngoten ora. Nah, bayangane wong ana ben khas dua harus diwota to nggih. Maksudnya pikirannya tolak tenun santai. Ning mboten-mboten tok khas Allah sudah cukup dengan Allah. Saya nyaman dengan Allah. Saya tidak perlu nunggu nyaman dua pornografi, porno art. Di mergo aku nyaman mbek Allah. Jadi ora urusan tenun santai tok ning mboten khas Allah. Malah yang penting wis nyaman mbek Allah niku. Senengane lek maca khas Allah terus pikirane wis dicukupi Allah santai ramah di tenun ramah. Amanane sing nyantet wong e sama ndi ngono. Paham, terus hukum itu harus dijalankan dengan dua metode, itu dengan metode fikih. Memang kita anti zina atas nama fikih. Dengan metode tasawuf, memang suara kepikiran. Paham, suara kepikiran mau maksiat, mungkin nyaman dia pengen. Wa man disopo iku asane wis bagus. Minawa iki nimbang Allah di kaum apane hukuman keputusan di kaum yukin kedhe kaum sing yakin. Akhirnya hukumnya Allah, hukum yang paling nyaman dibanding hukum jahiliyah. Sampai nak maca teng kitab-kitab tasawuf, misalnya nerangkan sholat. Sholat itu satu bentuk munajat yang pengiran. Di situ orang sambung ke pengiran. Nah, tengene metode logi Kristen, nah tengene ini ora ada nyambung ke pengiran butuh pendito. Islam buat wong sambung ke pengiran ora usah liwat napa wasilah, ora usah liwat pelan. Kebesaran Allah menyatu dengan hati. Jadi ketika kebesaran Allah menyatu itu kan tidak ada kebesaran raja, tidak ada kebesaran negara, tidak ada kebesaran apa sih orang pengira. Meskipun ya tidak ada kebencian dengan negara, juga tidak ada kebencian sama orang lain. Tapi kan menyatu takbira walhamdulillahi katsira. Terus puncaknya menyatu napa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gusti urip kula, ibadah kula, mati kula, urip kula kangge lillahi rabbil itu sudah nyaman.
Tapi ketika kowe didikte maksiat kan, mosok urip zaman akhir tanpa bom mosok mungkin. Mosok ahli politik, saiki secara global mosok wong ra butuh Amerika gak mungkin. Dan sing ahli pacaran, ahli wedoan, urip tanpa wedoan yo ora iso. Ora bare. Karena belum menyatu dengan Tuhan. Kalau menyatu kita tetap keputusannya kul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil menurut Gus, nah supaya makam tok kono cek ora pokoknya hukum kudu tok kono. Enggak bisa sampean nganggo hukum. Ini kan butuh makam tertentu, tidak bisa, itu ajaran Islam. Kamu harus menuju ke sana. Senengane kiai-kiai kan urung makom, urung senengane kok dikte wong urung makom. Nek salah aturane Islam iku kudu makom-makom, apa sing aturane. Ngono syariat itu boten. Memang ajaran Islam begitu. Kul inna sholati wa nusuki. Wong makom lah diranak-ranakno. Senengane kok ngilani wong urung makom. Ora urusan kilan-kilanan makom iku syariat Islam. Gelem ra gelem nek wong Islam kudu sampai menyatu inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil urusan makom-makoman, itu hukum jadi makom-makom, hukum itu hukum. Ya, alladzina amanu ilangi wong sing iman la tatasidu, salat sira kabeh al-yahudi wa yahudi wa nasara lan nasrani auliya ing kira-kira kekasih. Tuwa lunazumkan saling asih sira kabeh yahudi nasrani wa tuwa dinazumkan saling kasih. Kowe wis dadekno yahudi nasrani teman saling kasih. Di atas nama akidah kuwi aja berteman atas nama akidah sehingga napa berperan akidah itu sampai kebaluhum auliya ubadin ba'dum di sebagian Yahudi itu auliya ubadin ke antar mereka itu sing jan kanca tenan ya antar mereka sendiri kuwi ra kancanan basa-basi ittikhadihim fil kufr kok mereka sama-sama kafir. Oh nek yo tengene sis papat itu wis sore malih kowe kancanan akrab wong Yahudi Nasrani kowe rugi. Mergo antar wong Nasrani, antar wong Yahudi mesti akrab banget. Ambek kowe mau basa-basi. Lah wis basa-basi kowe kadung ninggalo kancam tenan. Kowe wis ninggalo wong mukmin, kono nampa kowe tetep basa-basi wong beda aku. Mulane tengene wis papat uha antum ula itu hibunahum wala yuhibbunakum. Repot. Lha kowe mbok wangi seneng wong Yahudi Nasrani, ha ula itu hibunahum toh wala yuhibbunakum. Mereka ada seneng kowe. Jadi itu masalah psikologis. Nanti kados santri atau kiai ini pun repot nak melanggar niku. Kecuali kalau santri sok implek kancanan wong kampus. Wong kampus tetep paling akrab tenan ya mbek wong kampus. Wong pacaran tenan akrab tenan. Wong dunia. Kancanan di santri tetep basa-basi murah dunia. Begitu juga sewali santri jadi Mustafa tetep akrab mbek padha santri. Kancanan wong jowo tetep basa. Itu sudah hukum psikologi, hukum dasar psikologi. Orang perasaannya pasti begitu. Pejabat ngancanan kiai, ya basa-basi. Bapak politik, bapak pilkada. Lah kiai ya bodoh, pas diundang ning acara pejabat basa-basi. Nggih terus latihan bare sapa-apa prosedur agak mulino to. Biasane pelang-pelang tanpa prosedur, tanpa protokoler, operator. Ya sesuatu yang basa-basi menyiksa kan dari Quran hak-hak. Nama antum ulai itu hibbunahu malah hibbunahu. Itu repot. Paham? Karena sampean zaman akhir ana ono tokoh diterima semua pihak. Itu kebanggaan semua pihak tinggi. Kena poligami ditentang wong sing tentang napa? Poligami ora sepuluh pihak. Lah nek sing anti poligami ditentang wong sing tentang napa? Poligami. Wong kowe ora poligami wis setuju poligami. Mereka masih ini praktek orang poligami tetap seneng. Mereka masih kesempatan. Dari kalau itu tahu, keserak tidak poligami pasti hukum itu. Kewono itu apa ini biakin tak bulat. Apa ini kalau bulat. Paham ya? Jadi itu masalahnya sama. Wartawan banyak poligami itu ya basa-basi. Karena rame-ramenya poligami banyak poligami. Dia sebetulnya tidak tersiksa. Mau dihukumi haram total tidak tersiksa. Ini di dunia ini. Tersiksa nak Qurannya rapayu bangkrut. Pia ini jawab semangat itu sudah pasti sama saya. Bentole. Oh bukan. Paham ya? Orang dunia biasa-biasa mawon, ora berlebihan.
Malah dalil barang. Memang kok basa-basi mbok dalili. Malah kabeh. Paham ya? Urip ini sebenarnya Al-Quran itu sangat intelektual. Al-Quran itu sangat intelektual, sangat rasional. Ba'duhum awliya'u ba'din. Ujung-ujungnya orang Yahudi atau orang Nasrani ini antar mereka, misalnya antara orang Yahudi, antara orang Nasrani itu benar-benar ba'duhum awliya'u apa? Jadi antar mereka sendiri itu yang benar-benar teman. Nah, adik gue ya mau baca. Gue ya kadung kancanan tenanan, loro. Paham ya? Loro. Loh, soal memang kita harus toleransi itu jelas. Kita harus toleransi. Tapi nanti anti kancanan tenan loro. Paham ya? Itu tetap loro. Wa man disabane wong ya tawallahu iku nguasani napa kancanan tenan sapa man wong Yahudi lan Nasrani mikum sing sira kabeh. Fa inna hum sak temne man min sani Yahudi Nasrani min jumlahi. Tegese kaya Yahudi Nasrani. Inna wa sak temne Allah la yahdi ran nunjuk sapa wa kaum muslimin ing kaum sing dolim. Bimualati ing kelawan ngatrapine wong dolim al-kufara ira wong kafir. Fatara ladina fi qulubihim maradun. Fatara mongko ningali sira alladzina ing akeh. Fi qulubihim kang tetep ing dalem atine alladzina maradun telor. Aidu futi qatin tegese lemah itikot. Ka Abdillah bin Ubay al-Munafiq. Kaya Abdullah bin Ubay al-Munafiq. Isariuna iku padha gegancangan sapa alladzina fi qulubihim maradun fihim ing dalem Yahudi Nasrani. Ibu mualati. Tegese ing dalam nguasani Yahudi Nasrani. Maksudnya ngancani akad. Ya kulo na padha ngucap sapa alladzina fi qulubihim marad. Muktarid diri nakale gawe alasan kabeh anha saking ikilah menyangkut mualah, anha saking mualah. Nafsa antusibana daira. Nafsa kuwatir ingsun antusiba ento mekenani. Nafsa kuwatir ingsun antusibana ento mekenani nang kita apa daira to napa musibah. Ya dulu ingkang mubeng biha lan daira padha rupa taun ali nang atas iki. Menjaga binatang angele pangan awala batin total. Tawala timu lan ora bakal menang apa amru Muhammadin, apa urusane Muhammad. Fala yumayiru namangka ora padha gelem bantu utawa ora gelem padha ngeki bantuan supaya Yahudi Nasrani nang kita. Terus ngeten. Nabi zaman Cek Sugeng meskipun teng Madinah itu tetap sebagai minoritas. Dari teng sejarah ketika Nabi teng Madinah mun dadah pengawal sahabat Ansor itu dibanding komunitas Yahudi Nasrani tetap nomor minoritas. Jika wong munafik ku mikir, nah aku kancanan Muhammad gak prospek masa depan. Nah kancanan Yahudi Nasrani gak prospek mergo mayoritas. Ya Muhammad gak ngarah lulus urip. Mergo mate barat-barat orang ngarah lulus. Karena Muhammad gak lulus tenan aku sadung anti Yahudi Nasrani sebenarnya urip pulau raka. Lha kabeh sine nafsa antusibana napa? Begitu juga sampai sekarang sih. Tiang Islam sing pun kulino nek mati urip mak Allah. Misalnya tiang sufi, bukan tiang sufi, saya nyebut tiang sufi. Dia hidup itu hanya merasa butuh makan, minum, merasa yang sekadarnya. Itu ketika bunga bank diharamno ya raja enggak. Tapi sampai yang harus kadung bermain dengan bank, tidak bisa hidup tanpa ATM, tanpa bank. Bunga bank diharamno ya jual galeng tak ngambil. Islam karepe piye? Kebutuhan hidup diharam. Wes jual galeng kok. Bunga diharamno jane kok. Karena yang kelompok bolak-balik matur, pikiran sing wis nuruti nafsu. Iku pun level kedua, wis kadung level kedua ini wong misale jenengan cara hidup itu konsumtif. Wis seneng blonjo, seneng gaul, seneng ning mall, otomatis sering permainan bank. Sehingga ketika bunga diharam wis gagal tenan. Wong depositokno dhuwit sak miliar mangan bungane kuwi enak era karuan ujug-ujug dadi hak. Tapi tiang kiai-kiai sing aranno bunga bank mergo alasane ra dadi bank ya nakalan. Bebe ra duwe terus napa? Haram. Mulane contoh kula itu sufi, tiang sufi. Ukuran tiang sufi. Orang sufi tidak pernah janggal ketika bunga haram itu tidak pernah janggal. Bagi dia hidup itu ya kafafan secukupnya. Saya mau makan ada yang saya makan, minum. Aku wis butuh panjurane pengira. Ya aku butuh senak pangan ya ujung-ujungnya beras. Sing tau itu ya banyu wis. Soal sistem di mana peredaran uang harus pakai bunga, pakai bank urusan sistem. Tapi tak pangan tetap beras sampai. Nah tahu dia tetap banyu. Mulane cara wong sufi bener-bener nek mati urip pengiran. Wis bang permainan kaya apa, nek ana banyu kabeh apa. Hebat sistem perbankan nek ana banyu kabeh apa.
Kul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghoran fama ya'tikum bima'in. Nah, kalau nanti tangguti mahasiswa, Pak Bahak, kok masih ada ya konsep yang mengharamkan bunga bank? Padahal kan nggak mungkin hidup tanpa apa? Tak jawab kue, nak. Kue oleh Islam lem sesat kok nemen. Lah kok sakit? Kalau kamu tidak bisa membayangkan hidup tanpa bank, sekali-kali bayang urip tanpa bulan itu ora iso. Sekali-kali ngelem pangeran susah ya apa ya? Kowe sering ngomong hidup tanpa bank tidak mungkin. Berkali-kali sering ngomong hidup tanpa air juga tidak mungkin. Padahal dengan ngakui fungsinya air kaitannya langsung pangeran. Hidup tanpa air tidak mungkin. Padahal air mesti kau pengen. Tapi tak ngakui fungsinya bank. Hidup tanpa bank tidak mungkin. Terus kowe akhirnya ngakui Cina sing ahli perbankan. Malah lorong aja loh. Gimana? Terus pikiran betul lorong dhewe. Lho padha-padha masuk akal loh. Kalau kamu membayangkan hidup tanpa bank tidak mungkin, tanpa banyu lu gak mungkin, tanpa berat lu gak mungkin. Nah, itu kan pikirannya kena hijab tuh. Sering ngomong hidup tanpa bank tidak mungkin, tapi gak sering ngomong hidup tanpa banyu. Padahal gue nak ngaitno banyu mesti gue ilingan langsung pengeran, mergo banyu kaitannya langsung napa? Pengeran. Beras gue kaitannya langsung napa? Kalau dia nanti tak Gus Islam ekstrim untuk anti Amerika. Padahal dalam era global kan tidak mungkin ya kita ada bersahabat dengan Amerika, Eropa itu. Ya jawaban oke lah atas nama global kita tidak bisa menutup diri dari pengaruh Eropa, Amerika itu tidak bisa atas nama zaman global. Tapi lu ora mungkin meneh. Kowe ora iso urip tanpa banyu, tanpa oksigen, tanpa udara. Sekali-kali ngelem pengiran susah ya opo. Ketemu lho gandane. Lho karuan ke kafir ora perlu nasihat iku wis agama Islam. Susah ya, kok sing ngelem pengiran. Ngene lho, urip tanpa banyu ora mungkin. Berarti tanpa rahmat Allah ora mungkin. Tanpa panganan beras ora mungkin. Tanpa oksigen ora mungkin. Jadi kabeh itu faktore pengiran. Anggo sekali-kali ke ngelem tanpa Amerika, tanpa Eropa ora mungkin lah, tapi kadang-kadang lah ngomong ngono. Oh zaman ngomong ngono. Jadi imanem dandani. Tapi tauhid itu dijajani total. Misalnya dia jadi kiai kok nak baraku sing ngurusi Islam sapa yo tepo ono bar kowe ono liyane. Jadi urusan apa wae jalanan pangeran. Mbak nomor siji ngalem sinten? Pangeran. Iku jenenge wis makom alhamdulillahirabbil alamin. Wis roh maknane kabeh puji wae Allah. Tapi orang ngaji ra dong. Dina bawa to nak salat alhamdulillahirabbil alamin ora karepe. Mereka agar kue sering bayangno urip tanpa banyu gak mungkin, tanpa oksigen gak mungkin, tanpa udara gak mungkin. Mesti tawasul masuk ke pengiran. Mereka kabeh itu iso ngekei. Betul. Akhirnya bener-bener tertanam nak ngono bener alhamdulillah rabbil alamin. Nyatane jek ana banyu, ana udara berarti Ar-Rahmanir Rahim yo welaten tenang. Lha iku yang harus ditanamkan ning gone wong Islam dan itu yang ditanamkan Quran. Kon bayangno kul ara'aitu in asbaha ma'ukum orang piye dari suatu saat ra ono banyu pama ya'tikum bima'in ma'in sapa sing iso nekakno kul ara'aitu iki nggih tenggere surat tabarok ngoten sedanten amman hadzal ladzi wajidul lakum yansurukum min rahman amman hadzal ladzi yarzuqukum min amsakana apa wis kok itu wong Islam kan bayangno ngono terus piye wong sing ngekeki rezeki terus saiki umum suatu saat rezekine diakhiri Allah saiki sing ngekeki rezeki kuwe piye nek suatu saat in amsakana apa rizkah. Suatu saat Allah duka terus orang ngekei rizki. Begitu juga menyangkut musibah. Masih sawangane ora ono apa-apa wong Islam kudu bayangno piye suatu saat nek ono ayat jalna ba'duna bayata wa hum naimun piye nek setiap saat dijujuk ono gempa pasti turu. Utawa ayat jalna ba'duna wa hum yalabun dijujuk ono bencana pasti dolan. Jadi orang itu dilatih terus bahwa hanya butuh Allah. Ya orang bang ono bunga nek dijujuk ono gempa gunane apa? Ono tsunami atau apa? Itu orang dilatih sama Quran dilatih. Kul ara'aitu min asbaha ma'ukum waran fama ya'tikum bima'imai. Afa amina ahlul qura ayatahu ba'suna tuhawwahu malakun. Awa amina ahlul qura ayatahu ba'suna bayatahu malakun. Bulan balik diwolak-walik itu pengira. Apa wong ngrasa aman setiap saat ono bencanaku pas do turu. Kok ono bencanaku pas do dolan. Sehingga tertanam dia merasa khawatir. Dengan merasa khawatir itu terus akhirnya kembali wa dzannu alla malja'a minallahi illa mereka menjadi yakin kalau situ enggak ada tempat lari kecuali ilah.
Nah, ketika merasa begitu, dia harus nyaman gitu. Ya ampun, supaya balik ning Allah alhamdulillahirabbil alamin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi nyaman. Paham ya? Sama lu kok modern makom kula cek makom cek ora hukum. Iki makom senengane kok fatwa kok. Senengane iki ya sama cek makom itu santrine dulu. Oh, urung makom mau iku ora urusan makom-makoman iki hukume pangeran sing disareano ning umat Kanjeng Nabi. Kudu dilakoni kudu dicapai. Jadi ora urusan makom-makoman, iki kudu ngono. Paham ya? Qala ta'ala fa asawu ayati sifat. Fasa mongko menawa sapa Allah ayati. Iku yen ana kana sapa Allah sifat lan kemenangane Nabi binasri siklan nulungi Nabi maring nabine Allah. Di dari sini lan menangno agamane Allah. Al amrin min intihi utawa keputusan inti saking kersane Allah. Dihadki satri munafikin lan buka elek wong munafik. Waqti dohim lan melehno wong munafik. Faisbihu alama asarru fi anfusihim nadi. Faisbihu monggo dadi sapa ngake alama ing atase perkara asarru kang rahasiane sapa ngake fi anfusihim. Indel wae dhewe wong akeh minasati saking mamang wa muwalat kufar lan napa nancani wong kafir. Lagi mina hadis itu kabeh. Wa yaqulu alladziina aamanu ahaula alladziina aqsamu billahi jahda imanihim wa yaqulu lan ngucap bi rafi iklan diwaca rafa wa yaqulu istinafan halidati istinaf biwalin lan wa duniha lan tampa wa jadi sebagian qira'an boten wa yaqulu tapi yaqulu wa binasi lan sebagian qira'at lan nasab berarti diwaca napa wa yaqula atfan kana nek atafno alama yang atas perkara ya dinampek alam mayati kok alam mayati ala yati no alam mayati alayati itu benar sama aja. Alamayati nama alayati. Alayati, semuanya mana itu gitu. Alayati nggak ada lapat yati, kan mau fasa wayati apa itu. Dan kulo no mana. Wa itu lan ucap soal ladina aman wong sing iman ibadihi mari sebagiannya aladina amanu. Ida itu kita nalikan wis den buka apa satru mau faela munafik tajiban korona gawa. Aha ula ya ana ta iku mung akeh sok iku aladina wong akeh asamu kang padha sumpah sumpah aladina billahi lan apa jada imani lan banget sumpah ya tasbih hadihin dikit banget istiatu akeh bihan dalam iman innakum lama aku satene wong munafikin nama aku sertane sira kabeh bareng wong munafik wis ketara eleke jebule ngono to qala ta'ala dawuh sapa wa ta'ala fitine ing urusan agama habitat amaluhum wong munafik wong sing tukar-tukar akidah krono bajal-baji habitat nopo amale dadi batal kabeh batal tegese batal apa amal amale wong akeh solihati kang soleh fa asbahu khosirin monggo dadi sapa ngakeh soru dadi sapa ngakeh khosirin atuno kabeh adunya ing dalam dunia bil fatihati lan ina wal akhirati lan tuna ing dalam akhirat bil ikofi lan siksa ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman wanti sapane wong yartad dai murtad sapa man yartad bil fakti kelawan tanpa itu. Jadi sebagian qira'an boten mayyar tadari mayyar tadid. Jadi sebagian qira'an apa ya ayyuhalladzina amanu apa mayyar tadid minkum ini jenis bil fakti. Jadi gak usah idgham berarti macane apa? Yar tadid. Wal idgham lan idgham berarti macane apa? Yar tadid. Yarji tegese bali sapa man minkum sing sira kabeh. Kula nu boten nate ngaji qira'ah apa. Tapi kula nu kulino maca tafsir. Jadi kira asap aku lon wanut tafsir sing cara kula niku luwih masuk akal secara makna. Itu pilihan. Paham ya? Jadi memang mungkin ya. Jadi fakti berarti mayyar tadid. Nah, wal itu apa? Mayyar tadid. Mingkum sange sira kabeh anti ini sange agamane manila kufri maring kufur ikhbar untuk iki ngabari bima alim Allah taala. Bima lan perkara alim ingkang mirsani sapa Allah taala kuwahu ing tumibane ikhlas murtad. Wakotir dalan teman-teman murtad sapa jamaah sebagian wong, sebagian kelompok. Ba'da mautin Nabi sausi kabudute kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mun biasa, ane tiro momene sampean trimo kiai. Bisa seneng aku, saya ora seneng kok tersiksa iki bintu. Nah sak nabi bar kabudut ora sing murtad. Hidayat sak nabi mawon ana munafik. Sampean trimo kiai gak siap ana wong tau seneng sik iket. Keting seneng kuwetan keting kuwetan urusane dhewe-dhewe. Karo sene wae ada kepen senengi wong. Kepen senengi pengen ana wis repot. Senengane urip digawe repot. Kowe tersiksa ra disenengi wong. Mergo kowe urung duwe makam kepen senengi pengeran. Nek pikiran kepen senengi pengeran oke. Jadi menurut saya Superman tambahan vitamin. Kok
vitamin C mana. Aku ujung mulai kalau bolak-balik kabeh kesalahan wis kadung level kedua. Jadi kowe tersiksa ra disenengi wong, kowe kadung pengen disenengi wong. Berarti kowe pikiran nafsu. Karena kowe pikiran pengen disenengi pangeran wis. Jadi ra kepikiran, sakniki niku Gus Mustafa boten seneng jenengan Mustafa kok opo? Kok nggak jadi pikiranku seneng aku lagi. Saya terima masuk ngono ae. Salah. Wah, ya sama pun. Disenengi ya alhamdulillah, ra disenengi ya alhamdulillah. Nek disenengi sawangane nggo rame-rame ngaji. Dadi senengi malah enak ra keganggu nek wis. Jenenge kenal ganggu to. Wae wong turu ono sowan yo ganggu ribet kae. Bukan masalah, bukan ada nopo-nopo. Jadi sak nabi mawon diganjar wonten sebagian kelompok sing napa murtad gak ada motif. Faso fayati mongko bakal nekakno sapa apa badal dalam khalid dadi gencine wong akeh. Meskipun ana sing murtad, tetep Allah gawe gantine. Bika men lan kaum. Yuhibbuhum kan seneng sapa apa hum ing kaum. Wa yuhibbuna lan seneng sapa kaum ing Allah. Nek iki pangeran dengan keangkuhannya, dengan sifat kibriyanya. Di Allah dengan sifat kibriyanya ngandani kanjeng Nabi, "Mat, nak bar kuwi ana murtad Allah." Engko ora mesti ana gendine. Di kaum yuhibbu ma yuhibbu. Nah, nek ada kiai ngaku hukum niku mawon. Misale saiki ngaji ning kene ra payu, saiki wong kono semua ngaji ning ngaji ning paling liya kok repot. Senengane kok repot. Lah dadi santri yo mau ngoten. Saiki tak ajeni mo ngaji kene. Jadi urip wis pokoke sing jan gak iso dihindari ning Allah. Nek cek menungso gampang menghindari. Golek liyane. Kok repot. Ya urusan apa mawon bojo ki ngoten. Sampai ketika Nabi tukaran mbek bojone kok bojone harga dirine terlalu dhuwur. Mergo Aisyah ngrasa ayu terlalu narik awake pangeran yang ngade yo enak. Asarabuhu intallaqakunna yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimat. Ini sawae bermegat kowe mbok bojo luwe apik. Dadi pangeran enak iki lho. Paham ya? Sampeyan ra iso bertak kula. Suatu saat misalnya ben jenengan kecewa mbek kula perkara partai apa perkara selera. Ada terus saiki Gus Pak kena izin lho terus piye? Mulai ini kena izin lho tak ora dia hati cangkemmu. Tekele rumah. Mulai di saya kena izin lho tak ora hati sing ngono anu tak sapa. Musalah salam dhewe kok. Monggo kula pede mak ngono ya pede ora apa-apa. Kok repot. Paham ya? Tapi buatan krono sombong buatan dan kudu ngeten lurus buatan ngoten. Quran ampun motong paman saat kali ini paman saat apa? Balik aku ngapain iman ngono paman saat apa? Balik sampai kafiran kok. Buatan enten napa-napa. Jadi mun jenengan ampun ngrasa buta teng apa buatan enten napa-napa. Urip buatan enten napa. Disenengi wong ya alhamdulillah, dikitingi ya alhamdulillah. Sampeyan kalau hikmah gedhe ngono kok malah yen aku enak ndek kanca akrab. Ya nak wong sugih ora rawan utang, nek gedeng ra cocok melarang ana diutang wong iku to. Ya sampe tek main kok gedeng ora diutang. Wong ayu ben ngoten. Ana wong ayu suwini sombong malah nek ora selingkuh ora cocok. Lah nek akram kok langsung senyume apik manis ramah malah rawan. Orang marah. Iku jenenge wacan tak rausi wa khairu. Ragu, misalnya kira seneng gue ngaji sing aku sombong, tapi khairul lakum gara-gara kira seneng ora selingkuh. Iya kan? Mesti kemana? Waduh, ana wong sugih sombong mlete. Ya alhamdulillah gara-gara sombong mlete ora ana diutang. Anak akram malah diutang terus. Mesti kali ada hukumnya pangeran apa? Yo nuruti nafsu, itu hukumnya pangeran. Iku iso wae wacan tak terus ya, wa khairul. Wacan untuk ibu sia, wa tarul. Apa enak, mau anu Quran apa enak paling nyaman. Sama lo tak kecewa, kesuai aja kena izin dan nyari anak aku sopo. Oh, senengannya kok repot. Butuh nyali lah, ngomong aja nih butuh nyali. Tenang, bener kepikiran. Suatu saat tuang guru kabar jenengan seneng kula nu
Wis sekolah jero pikiran betul blas. Blas ting wonten ngara dadi kepikiran betul. Imanku. Bilang gue na iman mulai cilik ya, terus mau orang ngono. Mau tenang sal, udah bisa ya menyaman baik pengiran. Soal mulang aja dikongkon pengiran. Ciri utama ulama kan mulang urusan cocok racocok, urusan nafsu atau raja dan betul. Kalau ada usaha tadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dulu mati kaum muhajir itu kaum itu. Pak Sarolan isar sepenabi lah semusalah sehari rawal hakim sohi. Kaum sing apik sifate piye? Azil latin. Tegese wong sing santun, atifina, tegese sing sayang kabeh alal mukmin. Wong sing duwe watak sayang ning wong mukmin, aizatin ala kafir. Sing duwe watak angkuh, asidda, tegese watak tegas alal kafir. Itu sikap terhadap akidah ning wong kafir tegas. Akidah iso ditoleransi, iso bisa billah. Mereka berjuang ing dalam jalannya Allah wala yakhafuna la ta'ala. Lan ora kuwatir maidune wong sing maid. Kalau nuruti omongane wong ora ono bah, nek niat jihad ya jihad ora usah nuruti omongane. Ini dalam masalah sabilillah tadi. Ini kuwawa nek sampeyan nuruti nek niat jihad aja kuwatir omongane wong. Kama ya khafu kaya oleh kuwatir sapa al munafiqun au munafiq wa al kufar ing maidune wong kafir. Dari kalimat kurnal ausab te mengkono-mengkono barang anggis kurnal ausab fadlullahi utamane Allah yuti majasa. Paring sapa Allah ing fadl man ing wong yasa kang sana sapa. Ciri utama jihad itu ora kuwatir maidune wong sing maid. Ya mergo jihad itu butuh pilihan. Pilihan mesti kabeh angel. Mulane bolak-balik kula crita tenggene hikam ditutup ambek dawuh. Dadi teng mukot di teng akhire hikam Mas Boro ditutup mek ridonat goyatun la tudrok. Golek ridane manusa goyatun la tudrok. Iku batas sing nang arah kafir. Terus hikam dari cerita Imam Luqman Hakim. Luqman Hakim ngandani anak itu kan ada prinsip bener lakon, aja nurut omongane wong. Ya terus jajal numpak khimar dituntun anak. Dari wong ning pasar. Wong tuwa digasan. Enak-enak numpak garam, anake kon nun. Ya sing numpak, bapake sing nuntun jare wong ngono anak kurang ajar. Bapake sing nuntun dhek sing akhirnya numpak kabeh. Piye karepe jarak kita tumpake wong loro karepe piye keliru meneh terakhir nuntun kabeh piye karepe jarak kita nuntun wong loro sampeyan dadi kiai iki ngoten kowe ora melok partai politik piye wae zaman itu zaman modern untuk menjadi keputusan publik lewat partai politik akhirnya kiai-kiai sing cara berpikir gitu ya menganggap politik itu keharusan. Tapi kiai sing ditekdir kok Mustafa Mas itu ditekdir janggal pancen. Bener saja tekdir janggal, pancen hikmah ya janggal iku. Mergo ora usah ning kabupaten ngaji ya ibadah. Ora usah partai-partainan nak niat ibadah mulang ngaji jurumiah ngene apa? Ibadah. Tapi kabeh ana hikmah. Gara-gara dhek janggal politik akhirnya nek mati mulang jurumiah. Tapi sing politik nak pancen ikhlas sing ana hikmah. Bupati Abu Agomo dikenali kiai. Penambah Nawawi itu ambu sholat orang ya pantas. Jadi kan di rumah. Itu penting ya. Artinya pilihan ini mesti kabeh ngandung laumatan apa? Lain. Tapi kena wis niat ilah, niat ilah ya rasa khawatir wala sofuna apa? Laumatan lain. Jadi terus Gus Merian ki ngoten. Kalau kiai kancanan wong nakal. Kiai kok kancanan wong nakal. Tapi nek wis mantep. Lah nek kancanan padha kiai ini terus tak tahsilul kasih. Nggunane kiai iku bener wong sing ora bener. Tesel kancanan ora bener iki njajal niat tahsil ora bener wong sing ora napa? Bener. Tapi ra rawan jenengan dadi ora bener. Lah iku wis pikiran suudzon. Lah nggih berarti sampean suudzon lho. Lha wis ini ikhtiar mesti ngandung resiko. Kalau pun jajal, misalnya kalau kiai, kadang ngoten kiai sing seneng kerja alasannya beda tomak. Tapi masyarakat darah ini kok kedunan, ini repot. Beberapa kerja nyufi, dia potongan daerah di popo lunak kuno, potongan arab sampai, repot. Ini sini dia kerja dari kedunan, orang kerja dari arab salam. Sedengan orang dunia sedengan. Tapi kita niat ilah, niat ilah itu tuh wala khofuna napa, laumatan napa. Nah, jadi yujari dina bisa bilillah. Wala qura laumatan apa? Lah ini bed.
penting hukumnya pangeran lah apa. Mulane dari hikam ngandani nak kowe salah. Kok kuwatir diomongno wong salah. Iku awakmu tangisi. Ya tangisi ora krana salam. Salam cek gampang disepuro pangeran. Salam kok mengira menungso gitu. Jadi hikam ngandani. Kok nganggep pentingnya pandangannya menu. Mestinya kowe ketika maksiat sing paling mbok sesali betapa kowe janggol-janggol mareti ning suhtuwah. Harusnya kamu tersiksa pertama, kenapa saya menentang hukum Allah itu parek ning suhtu? Kok malah tersiksa omongane wong. Jadi tobat pertama kita menyesali, saya di mata Allah terus kayak apa sekarang? Aku berselingkuh. Ora usah nyesali. Gambar sing beredar iku terusane melu. Manusa ora iso ngisap. Lah aku tersiksa mbek omongane manusa dari hikam. Imanmu tobat. Kok ada manusa luwih penting dibanding di masalah kalau dari kiai, gara-gara salah terus gak dipengaruh. Kok kalau tersiksa mergo pengaruh hilang, imanku itu tak dandani. Mestinya kalau tersiksa mergo salah niku, salah nyalai hukum. Bang. Seneng lah santri paling seneng bekas kiai. Saiki serana pengaruh wis dadi kiai. Seneng kok kiai jatuh dia. Karo-karuan. Ngono wong ngasih tauhid. Tauhid opo. Ora plek-plek soleh-soleh dhewe piye karepe. Yang diswani sihat kudu wala khofuna la mata napa. Dari kalimat kurna asal fadlu wa itu taman Allah itu paring sapa Allah ing fadl man ing wong ya saukan kesana sapa iman. Wa wa hudawu wasiun bidat sing akeh jembari kasur fadli tikse akeh jembari fadl. Ali muntadak sing pirsa. Dimanfaatkan wong gua kang teman iku ahline fadl. Allah langsung pirsa sapa sing paling layak untuk fadil Allah. Ini ku tiang-tiang sing ikhlas. Sing da'a ila Allah. Wa man ahsanu qawlan apa? Mimman da'a apa? Ila Allah. Jadi penting kita urip kumpul wong kudu misine wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Jadi kita kumpul wong mergo da'a ila Allah, aja ila Allah wa amilan apa? Sholihan. Wa nazara lan tumuran nama qala ibnu Salam ya Rasulullah. Menibur. Dan